Kopiol. Kopiol. Kopior. Kopiol. Kopior. Kopiol. Wah, golek kleru wak jejeliru tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silahkan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Ameng bendoe kok polahe kaya apa wae nya. Neng nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Wo, cikal dadi lolo. Loro. Lolo. Nyon. Mudal we. Mburi, pecah silahmu. Gondodo, cemplok metu jeloanmu. Nek arep ngetokke jeroan ki rasa dadak tok baca. Lho, lha piye? Lho, wedan. Petruk, ngopo? Aku balasen Petruk, aku ijen ditonton piyai plebutan semene oke. Perebutan, plebutan. Aku nek nganti latok balas ijen wilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Ijen tenan aku. Ayo, aku nek nganti tok balas glecak megulu karo kowe 20 taun. Ah! Gak nganggo gamelan, gak nganggo gamelan. Santai wae ndak do kecel. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek candhak rambuté ngene iki set terus tak banting ning lemah. Yes. Tak candhak tak junke unggahke ngeget. Dupak nggondodo. Terus ditungkak cangkeme. Wiladal. Gawe kaget geder kang padha samyang gantung sebo. Ndak griyentana paramuka nekane garing Mandalaka, jebul iki ora pangling. Iki rak pono kawinan anak-anakku Pandhawa, Petruk Kanthong bala ingkang sowan. Petruk padha kanthi harja sapraptamu pono kawan Petruk. Nun inggih tansah pinanganing kawidadan nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda, kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk ndak tampa liwat pangestuning ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Ora kaya adat sabene lha kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong. Lho. Napa nggih? Perasaan kula dhewe niku lah kuwi Bagong eneng mburimu. Wo, kowe melu to, Gong? Request. Requeste sapa? Requeste para sing padha kepareng arep anu mresani iki wis SMS karo aku. Pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul. Mbok, aku ya maaf Truk, terkenal aku mbangane kowe. Gayamu ora. Ya wis ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek e. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jul kreteke pedhot. Oh. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong Padhararja sapraptamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu Salya. Biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung, Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tansah pinanganing kawidadan kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawangono kabagyaning gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira.
Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadang kala blegere bagus, tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakno, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Pak Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha Kandirarja sapraptamu. Lho, sinuwun ngestina? Iya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Kowe ladalah. Inggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Bagong padha Kandirarja sapraptamu. Lho. Sinuwun ngestina? Iya, Bagong. Aku lenggah teng mriki. Tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nering sambi kala sowan kula bekti kula kanja sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampan ana. Kula pindhu. Pundi? Pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nek omong ngati-ati ndak kualik ora. Arang ya suwe ora mbagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Gong. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ngibadahe. Bener, kudu ngono. Awang ta iki parane arep nendi ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungsa ditebaske? Ha iya. Menungsa ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Petruk padha Kandirarja sapraptamu. Lho, isinuwun Mandura. Ya. Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki. Iya, Petruk. Weh, syukur-syukur. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat. Bagong padha Kandirarja sapraptamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Wong ketok kaya pripun ngono lho, sampean iku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura sinu dengkulmu mlocot ora. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat gayanana ing kasantosan. Petruk padha Kandirarja sapraptamu. Lah rak tenan to. Putra mantu diklumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawangga suwarane. Kresna. Udu. Sinuwun ngawangga. Lungono to ora percaya. Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawangga. Iya, Petruk. Oh iya, Ding. Nek Sinuwun Darawati iki mesti nganggo Iwang Sukmana mangadirnu kowe. Heeh. Slamet tekamu, Petruk. Nering sambikala bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampan ana, Petruk. Lho nggih. Bagong padha Kandirarja. Nering sambikala sowan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampan ana. Lho nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petruk padha Kandirarja sapraptamu, Petruk. Ndara Patih Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula nggih, Ndara Patih. Iya. Pangestuku tampan ana. Nggih, Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha harja. Gong, kowe iki dibagekke Ropatih kok. Derajatmu ki mung kawula bae Ropatih ora semaur. Aku lagi sengit ya Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo ta ngopo ora aja takon ndak nganti kok esmosiku meledak. Aku pone karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen ana luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek njuk dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok ya, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petruk Kantong Bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget praptamu ning negara Mandaraka. Niki ana wigati apa, Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten.
Kula sawetawis tak matur sanipun Sinten Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Iya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Ditutus para Pandhawa mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi mau Gong? Modar kowe. Kena Bumira Tawu. Ah, Bumira Tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Bumira Tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dhawuhi dening Ndara Sedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowan mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Seka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggep wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Ah mula kowe sawana mrana nanjihna. Kok Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra ing Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka Wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Aku kula kelingan Ndara Sedewa, Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune seda kunduran. Soale ora diparkiri terus. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda kunduran ki nglairke terus seda kuwi seda kunduran truk ngunduri ndasmu kuwi apa piye? Ora emosi. Karena ya ora ngerti kok. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske kok. Ya ora usah nesu kok. Mulih aku, ha mulya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti ni Ndara nggih nimbali sik niki cedhis bintang samudra niki. Didhawuhi supaya ngetutke Petruk. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Kadujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa? Petruk, wonten dawuh ora bakal tak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalawan anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati, negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Bresra lan si Rukmarata padane putra-putraku mantu. Malah iki mau rembugan kalawan atmajaku Tiyang Agung Mandura yen to aku isih duwe anak ya kuwi anake adhiku Madrim ing wis tak anggap kaya anakku dhewe merga nalika bayi wis dadi bocah lula ya kuwi Nekula Sedewa mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora lho mesine angsal mesipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak
nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Drana Klasdewa ora mangparingi niku tegese sampeyan mban cindhe mban ciladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho, Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Drana Klasdewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negaring Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang mban cindhe mban siladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaliyan apa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika saktenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Klasdewa supados mboten ketang sak propintenipun nampi kamukten negaring Mandaraka. Mrika saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacat dening jagat dipun poyoki dening sesami namung babagan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petruk. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngaten mawon. Sampeyan paring Jawa, ndarane kula niku entuk sepinten mangke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digong kok rumangsaku kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petruk menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun. Nglenggahi tembung sama beda dana denda. Ora iki. Seneng aku nek wong letik iki. Sama beda dana denda iki tegese apa? Sama beda dana lan denda. Inggih menika mboten kenging mban cindhe mban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kaliyan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kaliyan menapa ing sampun dados kalepatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim. Mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken. Nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petruk. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekula Sedewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petruk. Oh, ayo mesti ya, Gong. Ha mesti. Ha iki apa sing ngajak-ajaki menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho, Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki fatih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedhinge kepati-pati tenan bangun nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Akeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula do rawani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menangka dados Nalendra, aja gampang dibujuki karo wong kana-kana, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu kelakon. Sabda Brahmana Raja, sabda
pangandikon Brahmana Pendhita raja wis ngarani sabdaning Brahmana ratu kaya Wikresna tumaming drancang tan karo lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumumpang godhong sente. Sang Narendra Mandaraka wis netepake Ndara Neklasdewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kana-kana. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkon menungso ora tatanan Petruk kanthong bolong ora nyawang lan ora ngilo karo githokmu kowe iki drajating kawula kowe drajating Panakawan nyerweteh gunemamu kaya betes sewu nebo pategalan drewili kaya grojogan aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Narendra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Narendra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nekula Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16. Aja kok sakpro 16, sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamuten negara ing Mandaraka. Masalah Pak Tru? Ana. Wiwit mau ki ra rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana Masalah. Aku makler. kowe anggere Madang terus makler cilakane nang kono kuwi. Ora kowe kok adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kanthong bolong nek kowe wani nduwa karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping keprabon Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo Ndaramu Nekula Sedewa, aja kok separo, sakpro 4, sakpro 8, sakpro 16, sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara ing Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Tak kira nek wani ora. Tak kira nek cangkemmu. Arep tak sekop Ora. Cangkem semene kok arep disekop. Aku saplai suwe ora mbagongi kaya idene iki muncul terus lho, Tru. Ngati-ati iki. Pokoke ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. Kanjur ngono Malang kerik Petruk kanthong bolong. Mboten kok perkara malang kerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinuwun Prabu ing Mandaraka estunipun anggih kula matur sanipun Sinuwun Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana. Ndara Nekula Sedewa wis prisa nek Sinuwun Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndara Nekula Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinuwun Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjihaken dawuhing Sinuwun Ndara Nekula Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Sawana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung sethithik, ora ketang mung sedumuk bathuk nyari bumi, Nekula Sedewa njaluk kemuten negara Mandaraka jumbuh kala ngendikane duk nalika semana. Merga Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nekula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndum warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinuwun Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinuwun Prabu Mandaraka menika nuwun sewu, menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika. Aja ngegoke dhewe sampeyan Alindra Gungwinatara.
Aja ngegoso sampeyan iku ratu Mblegedu Brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggep ora padha karo sampeyan tok klerokke. Niku ora pas. Ha ta, Gong? Aku lagi ngematke sing ngandum dos e. Oh. Kono minggat kono. Iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dum dus-dusan. Aku diliwati ae. Aku iki mbabong karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petro ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan kun terus ngendak dhateng jiwaning Petro. Rasah guman cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon bathange Petruk direncak dening para sata Kurawa. Weh, adalah sampean kok nantang karo Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali. Enteng pundi pampane wong neter kadeteyan. Nek ora entuk keterangan Sun Prabu Mandaraka, taunana windanana. Ndarana Klasdewa nek dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan ing Sun Prabu Mandaraka Petruk. Lah kok dadi Bagong ora melu metu. Lho santai kok. Kowe kok ora metu? Metu kok dipeksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipeksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki mengajeng nanjeke kahanane Panakawan. Nggih to? Panakawan niku dijawuhi mrika, ya mrika, jawuhi mriki, ya mriki. Mongko janjane Panakawan nek dijawuhi niku ora kok mung totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Panakawan. Kaya sagedhagan iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Merga mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kayangan. Niku ya ora ana sing belani Bagong. Nggih to? Ora. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kayangan. Lho, Semar Bangun Kayangan iki ana pira? Werna-werna nek kula. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing belani. Saniki Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesulih apa-apa. Petruk ya ora tau njaluk undakan bayar. Petruk niku nampa. Apa anane? Petruk niku abdi sing nyenengake. Ora do njaluk undakan bayar. Ming cangkeme gedumel. Niku biasa nek Petruk niku. Mboten sah dirungokke ora masalah. Dianggep Petruk ora krungu. Ngoten. Petruk momong sampean ya tahu. Bapak sampean Prabu Mandrapati ya tahu dimong. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti ro bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal, lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nek jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya ning angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe Palimarmaning Sun. Ngoten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong, Prabu Mandrapati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meh ngawur kok. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara ki tembang kok. Wah iya Deng lah. Jiger. Ngawur aku ki suwe-suwe. Tau dimong. Niki apa? Prabu Baladewa apa?
tau ngrasake dimong karo Petruk. Jaman urip teng Widara Kandang digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan jaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha ta? Yo. Mergo sampeyan wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ha iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem disingitke ning Widara Kandang. Sampeyan dadi wong tani, pendake sok mikul garu luku. Nggawa kebo ngluku teng sawah, sing ewangi ya Petruk, sing ngajari ya Petruk. Sampeyan iso tandur, iso ngerti ngelmu bab pertanian. Sing ngajari ya Petruk. Iya ora? Yo. Matine Kangsa Petruk ya melu berperan. Ya aku kelingan. Lah nggih. Sampeyan ora direwangi Petruk, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petruk. Adimu Ndara Bratasimping. Bratajaya. Bratajaya. Niku nek ora diwangi Petruk ora rabi karo Sarmadi. Anu ki lho, sapa Janaka ki? Permadi. Ha, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petruk. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Lah kok dadi Petruk arep diajal Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampeyan tanpa duwe perasaan belani karo Petruk. Terus perasaan sampeyan sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula takon. Perasaan sampeyan Petruk momong sampeyan ora njaluk apa-apa. Petruk saniki cilaka kaya ngono. Kok sampeyan meneng wae niku? Sampeyan niku menungso duwe perasaan apa ora kula takon? Wila Bagong kok malah gawe geger Ben. Kisruh kabeh iki. Ki engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari sengkune dupaki cangkem. Ya aku nek ora lunga sik ngrekas. Men. Ngoten niku, kudune wong niku duwe perasaan nggih ta. Wong iki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong iki nek ditata kramani mesti tata krama. Niku perasaane menungsa mlaku kaya ngoten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medhun saka kendaraan, mesti le mangsuli ya sak penake dhewe. Ning nek takon medhun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prebutan menika, mreginipun pundi nggih, Pak? Mesti le mangsuli oh nggih, mrika meniki ngeten, terus mengke ngiri. Andilalah wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Oh. Lek ngabani nganggo bokong, niki ngenten, niki nggo kiri, nggo kanan. Hahaha. Oh ngece le guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Anu mangsa kula kok wong do dilabuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho, teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun, Nalendra Gong Binatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Ming sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng Kali Oyo. Ganggo. Terus kali ditemu Adipati Adirata lan Patih Adirai. Mbanada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten goroh. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Monggo Petruk blas durung tau ngomong karo puyayine. Terus Duh wis kleru leh ku omong. Ku omong wis kuwalik dhisik. Tapi nek omongan kuwalik ra iso dikapak-kapakke. Nek wong kuwalik ora masalah.
Iki kuwalik ben. Mesti nekat wae. Nganten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik, ceritamu terusno sik. Mpun tek. Mpun telas. Pun mboten wonten pikiran ajeng crita napa-napa. Ora, kudu tok terus sik, ora tok terus tak pateni nang kene iki. Piye ta iki? Ameng Bagong arep dipateni iki njur ana owah-owah napa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tak belani kalih Petro. Petro nek mboten kula belani dikroyok Kurawa. 100 cacahe Petro ming ijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandalaka. Nun nggih, ngestaken Jawi. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka tanggung jawabe gedhe sini. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora, ya wis aja digagas. Lah malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Kula tangi-wangi Petro, mokal kelakone ana wong siji rumput wong 100 iso menang wong siji. Petro mesti mati, nek Petro mati kula kelangan. Iya, metu njaba. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal Jawi. Niki mboten ajeng kelakone. Rama Prabu, piye Karna? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe, nek eketan ana. Nah, niku sing kula karepe. Wong edan nyonya. Tampan ngono wis gek minggat ngono. Gawe geger ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandalaka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sih dadi keke ora. Ning areng ngulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan ming sak 20. Kuwi wae kelas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengah, bojoku nyengah mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Ngono ya. Nggih, niki sekedhik wejangan. Iya, iya. Dadi panjenengan dadi Nalindra iki aja cetil, sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Ning mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, iso nek arep mati ki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didongke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to. Mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku ning nek asline ya apa ora ya mbok wong kula rung tau nglakoni mati kok. Wila dalam diwedeni ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten ora? Meringan ben enteng ya ben ora ya ben. Matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsuh malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik kowe. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajibane iki ngono kuwi. Ning wong zakat. Wong menehi kuwi pahalane iso dilipatkan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek ngomongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omonganing para kiai aku percaya gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo omong aku dhewe wis sukesake nggih kula tak medal. Kae engko ora bali meneh. Rekku tiba. Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, iso nek arep mati
Arep nyumet rokok kok gagah-gagah kok ora ono rek. Karna wonten maring adhahu. Perkara iki kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Namung paduka Rama Prabing Mandara iki saged kedugi lan sakmangke saged menggak dateng geger wonten Madyaning Garing Mandara kok. Ya, piye kok? Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa terus. Ora kok kowe iso muni inisiatif iki janjane kowe duwe ego apa, duwe pertikel apa? Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong iki tegese aku gawe perkara. Perkarane Aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petro ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. terus Prabu Baladewa Klepat. Metu saka Pasewakan. metu ki mulih apa rene? Ambo. Lho, lah kowe iki Ngomongke iki gedhekke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya sebenarnya rong weruh. ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Nia kejaba saka kiyu, Kuwi. kejaba saka kuwi truk apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikeroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Lewani-wani. Nek kowe wani maju se, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang? Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsuh Kurawa, kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine. Tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe diwangi Prabu Baladewa, Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh, kowe menang, kowe gleleng. Oh iya, oke. Nek ngono aku tak maju sik. Nek aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Ning kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe odo-odo ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ana. Ora, ya nembeng iki aku yakin ana. Oh iya. Tenan ya? Tak maju, Kurawa wis dampyak-dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetapke sangganing para sata Kurawa. Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane. Sinambi kowe nyawanga kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke. Aku nek wis gelem nesu, nek ming Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal, Tru. Iya. Aku arep pengen weruh kowe perang. Ora tau weruh aku perang apa? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, ora usah kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arep wangi Prabu Duryudana, rawi-rawi rantas, malang diputung. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma, lho Satama, Gong. Wis salang tunjang goleki aku. Kowe ora sarana didadi kene wae. Ya. Patih Sengguni Arwa Satama.
Ora usah kuwatir, kowe ngajar sing mburi engko sing arep tak polone, Tru. Rumangsaku wit sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gom. Pancen tak akone ora cocok ngopo seng? Aku ki Patih. Patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ra ana bedaning derajat pangkat. Muni samplok. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli, cangkeme elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kuwi wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Petra. Nun. Aku entuk jawesek anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Bumira Tawu. Matura karo Nukula Sedewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negoring Mandaraka merga bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali yo. Aja wani nyentulani rembuking anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statuse Ndarana Kulasedewa. Lho, Ndarana Kulasedewa niku anake adine Prabu Salya. Monggo niku bocah lola, wis saktrepe nek Pakdene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Monggo wis tau janji, ngger sesuk nek aku wis lengser ke Prabon kowe bakal entuk kamukten. Lah nuwun sewu, Ndarana Kulasedewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah sinuwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek sinuwun Ngastina sing ngukuhi marang bumi Mandaraka. Terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petra nek sono ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digawa modar ya. Setan ora. Gong, iki mbaya sing sopan sithik. Ah ora sopan aku karo Sengkuni. Taunana Windanana wiwit bengi iki nek ora geceki Sengkuni urang marem atiku. Senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa wan sampean kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kanan panjenengan? Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kok dadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petra arep dundurke, Petra cecah ora gelem mundur. Upama sampean ngrubutke Kurawa, Petra ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak golekane Sengkuni. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padake ora. Ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa. Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile, bondo tangane. Upama ora iso dibondo tangane krincung sikile, pateni dadi kuwanda. Ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki Ndarasatama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora.
aku derajat apa walat. Maju neh. Bagong Japuri kaya ngene. Ayo. Oh, pecah. Cah kowe gadhamu apa to? Udus mati dening aku. Ayo njaluk sambat sapa tiban tumbakku sirna margolek. Weh. Iya. Ora keneng, ora keneng. Weh. Kartomarma urung perang kok nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangentekke iki. Iso ngeneni awake Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Putut. Iya. Iya. Oh. Iya. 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 Ayo mangentekke. Kowe ngapa Petruk menterat-menterat iki? Minggato tumbake pirang-pirang ngomongi Satria mung ditakoni ora gelem ngomong seneng nek cengelku krowak lara tumbake ya diamben to jero wong tuwa kena tumbake wis biasa mikir le nek nganti kowe ora ngati udus wah iya waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endhani ora bakal neng aku ora bakal keneng saya cepet tumbake kena mudar tenan arep apa arep kaya kowe
Engko nek keneng aku ora tanggung jawab. Ora. Oh iya. Udus. Banter banget rong siap kene. Untung prayitna aku. Hati-hati kok ngono. Oh, kae mulai ngeculke kae. Oh kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap. Siap, Gong. Mendak, Gong. Mumbul le, cepet saiki mumbul le. Kecepeten. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet bareng cepet kok. Aku kecepeten. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumbul. Oh ya. Udus. Hoi. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, lah dedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen truk. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gasa. Saka sapa, Gong? Lho saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku wis tok nggo umuk. Aku kan wonge ora tau umuk. Piye mau? Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Oh. Ndur kene. Atau praktekke? Bapa lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapa lunga tapa biyung meteng anu bapa lunga biyung meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapa lunga tapa biyung meteng tuwa, tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop. Ngono ora manut karo kowe kuwi iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapa lunga tapa? Biyung meteng Tuwa, tuwa. Tes dadi lenga. banyu apa lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Mandek sareh. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Ming pisan. Gong, bapa lunga tapa biyung meteng tuwa? Gong moto e, Gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Aku ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku, dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Wah, jan. Monggo winginane aku bar nyolong dog bebek. Modar. Mati ya kowe. Rumangsane. Aku kok le endi tumbake endi arep gone endi? Kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake arep digawa. Rumangsaku kok saya tuwa saya lalen iki. Baleske, Truk? Ya. Op. Jaya mlatai banggih kaya kaya. Betul. Ndara Durmagati, betul.
Kowe ngocacik pala Kulawa Petruk, ayo mung cuwe dudu copo-copo ning Dulma Gati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Wah glelenge. Calius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubul apa pilih tak opname? Nek dikubur Tangan tengen, nek diopname tangan kiwa. Pilih calah jatuh. tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigol kok ngeli kowe. Nek mingsek mati diantem wae ora krasa apa-apa. Nek pecah sirahe, cepling matane serem endi. Celem kowe. Berarti aku len nantang ki kalah kulang celem. Ning nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. Manut sampeyan yo kena Petruk yo ikhlas. Ulang gondeli kalau uripmu. Tak gondelono nggo butuh apa? Petruk niku wis tuwa. Wong tuwa niku mung kari antri. Lho. Sing digoleki ming dalaning pati sing Padang. Liwat Linglut mesti Padang. Wong kok cangkeme kaya ngono. Ora ndupa tak ajal lho kowe. Ayo, kowe apa aku sing temani? Tiban tanganku jeblok sinamu. Panggau tak ayoni. Wah, ampuh kau. Ayo ampuh Kartomarma ngantem aku ora tak rasake apa meneh ning Durma Gati. Kecil. Nyo, mburi kowe nyo. Kopiol. Kopiol. Kopior. Kopiol. Kopior. Kopiol. Wah, golek kleru wak jejeliru tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa. Edan. Boleh aku membawa senjata? Silakan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Ameng bendhoe kok polahe kaya apa wae nya. Nek nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Wo cikal dadi lolo. Loro. Lolo. Nyo, Modal we. mburi. Pecah silahmu. Gondodo Cemplok metu jeloanmu. nek arep ngetokke jeroan ki rasa dadak tok baca. Lho, lha piye? Lho, Wedan. Diplotokke. Maksudku jeloanku ki usus. Ora kok celana dalam ki udu. Gladi silahmu. nyoti bakno. Lucu Petruk. Ya men. Mati. Ora bakal aku Wedan ampun. Petruk. ngopo? Aku barasen Petruk. Aku ijen ditonton piyai plebutan semene yo kae. Plebutan. Aku nek nganti latok baras ijen wilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Ijen tenan aku. Ayo, aku nek nganti tok balas glecak megulu karo kowe 20 taun. Kasang nganggo gamelan, Santai wae ndak do kecel. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek candhak rambuté ngene iki set terus tak banting ning lemah. Tak candhak tak junke unggahke ngeget dupak gondodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo neng kono. Karo Petruk dicandhak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus nggletak. Alah dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petruk kowe kok kalah. Nek cara aku wirang bebarang Bajigol Petruk kowe ngino karo. Halo. Oh, lek Lek dengkulmu kuwi. tak kira Petruk kowe.
Petruk ora omongane ra wis beda to. Wah, top man Petruk top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendho kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Kula diantem pisan glecak. kalah. Petruk ki ming Ponokawan kowe kadang nata. Ditonton piyai suwene akeh. Nek cara aku kok izin. Ha, kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Oh ya wis, ora maju meneh. Lah, mundur kan. Mbane lemuk. Sampeyan ming dawah-dawuh. Kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Ngono apa cangkem wong tuwa kaya ngono. Sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikil, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing durung maju? Watak. Citraksi. Kikiran. Arep maju apa? Selapa? Lho. Wis ora ana sing maju. Ngomong suwe. Ngomong suwe. Petruk kantong bolong. Walah. Apa? Walah. Oh. Petruk kantong bolong ora minggat ngarep aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon tinjong akhirat tojo tundang Raden Citraksi legane ngatiku. Sorry. Reme blong. Awa mung suwe nang kene kok brabat banter banget. PPO. Petruk kok PPO. Petruk kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dumesa ngundurke Asatama karo Kartokuat. Kartomarmo. Durma gati mundur mumungsu kowe. Neng. Iki jago Ngestina Raden Harya Cing Goleng. Citraksi. Citraksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wanimu saus. Sing tak wedeni apamu. Kelakon pecah sirahmu dadi loro. Ayo, koyo apa aku tekan pati. Wah, kelakon mati dening aku. Ayo. Ayo. Wah, mati dening aku. Amo Surabrata Jaya Brata Ibajan Bajawada.
Wong perang kok raine pading. Entuk vitamin. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku kula maju. Heeh. Pepe tok tak ajier. Ha iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene? Brus. Pepe tok kontak. Oh. Terus bareng niku ping pindho meneh kuku kula Petro kula ajar melih. Heeh. Kuku kula jengkelitke Petro ser. Terus kula dugang raine. Heeh. Terus Lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sumbari, Bagong. Joke klepat. Melayu. Kuku kula kira nek njupuk pupu. Pusaka. Jebolana bebakul kacang disikep saka mburi digotong man. Kula tanpa kaprayitnan bakul kacang broke kula, bruk. Kula dikepruk nganggo awake bakul kacang niku bruk. Ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ah iya. Bareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakul kacang niku kalih bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mak ndlup ngoten. Ndlup ki apa? Kuku kula meremok. Oh. Ora tega ndelok kula. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan man. Ora mentolo. Lele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Heeh ta. Nggih. Ning sampean ampun sedhe, Man. Lah ngopo? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk Susuramrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya ama patis muni kan ngentekke sijine, ngoten niku. Tenane. Sampeyan kersa? Ya geliyak. Wonge isih apa? Tetese teng mriko. Klambine Kebayak biru. oh. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengei sengkuni, ngoten niku. Sesampeyan domani, Mas. Mosok Domani yakin. Mboten percaya, mang mriko, mang takoke. weh lah ya mbangane haus. Sowol Patih Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep genahke. Genahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengei aku. Sing siji sing endi? Ha. Kuwi. Jare kuwi dinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tampanono. Sip ta? Sip cengelmu.
Ketoke iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyok tampan ana bres. Raiku didupak. Haha dengkulmu melocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku to. Ora nggo aku to. Lali kok ora nonton tulisane to. Dua-duanya buat Citraksi, ngeten ta? Aku sampean kok malak. Wong tuwa kok arep rakus. Ya mbok menawa wong kira ya mbok menawa tumbuk bejane. Nenek purun teng mriko wonten. Tenane, kirik. Hus. Lambemu ra. Kirik kok ditok-tokke ra. Wah, Petruk kantong bolong. Wah, ora gelem bali ho, kelakon Dursasana mungsuh. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa. Sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu rampungi dina iki kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Iya. Minggir yo, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa terus. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan teng mriki enten apa? Lho. Ditakoni urung wasan kok ditakoni piye? Jamak lu meneh wong takon ning dalan gentiti nakon. Wah, aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandenganane sing adem ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok yo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Kowe rene ngopo? Sampeyan wau mlayu saking kedaton negari Mandaraka, kersane pripun? Kula kinten nek sampeyan niku ajeng mbelani Petruk. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin ngarepe Rama Prabu Mandaraka mula aku trima lunga. Walah, Baladewa. Ame ngisine kok ndadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewangi karo Petruk. Lah kok tinemune sakniki malah ganteng mriki. Lah terus kowe mlayu-mlayu ngopo? Petruk dikeroyok Kurawa. Petruk dikeroyok Kurawa piye? Petruk wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana. Yo. Bareng kula metu ketemu Petruk. Petruk wis dadi kuwanda. Lho. Petruk mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki arep ndi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petruk wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha presa. Alah, Truk. Kowe kok ya kewanen mungsuh Prabu Duryudana ta, Truk? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lah kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat. Lho. Kurawa mentala nyigar sirahe Petruk. Alah, asli kula ora goro. Tangane Petruk ilang mbuh teng pundi. Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora terus saka manungsan. Petruk yapti ning Baladewa ora mikir obrak-abrik Kurawa regane ati kuat. Lah piye? Ora demeh kowe putra Nalendra kowe iki kadaning nata. Kadang Kyai Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang Prasata Kurawa.
Kurawa ora duwe rasa kamanungsan, Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi menungsa. Kowe mentala mateni Petruk, mbok odol-odol kuandane, kowe menungsa apa kowe dodol? Oh, apa? Baladewa ayo, sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa, kon maju kene. Kula mboten terimaken. Nadyan Ratu Ngastina kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petruk. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petruk, arep royok Petruk ning aja didadekke kuwanda, aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petruk diajar disikar-sikar kuandane dening para Sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petruk? Mungsuhe Baladewa. Ko Prabu, pripun? Sareh sawetawis. Sareh kula aturi sareh. Sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petruk, Baladewa iso sareh. Nadan kula sampun dinten campur lan Paduka Kyai Prabu. Nek Kurawa mentala karo Petruk, Baladewa mentala karo Kurawa. Kula aturi sareh. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan nika? Tenguk-tenguk nika sapa? Lho, Kyai Petruk to, Kyai? Lho, kok isih tenguk-tenguk ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petruk pati sapa? Wah, setan kok Bagong ki cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene kok. Wah, dalala pripun iki? Hei, ponokan do mrene. Petruk, nun. Sik urip kowe. Lah ya isih kaya. Takone ndi? Gong, Rene le. Tengku lara. Hah? Kok tengku lara? Aming mrene kok wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki ting ceneng terus. Bagong rene arep dikai duit ngono. Gong rene arep diparingi duit karo Ndara Baladewa. Wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Nun. Rene. Teng riki mawon. Rene ora rene tak paring ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ayo isih kok. Sing omong mati lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati. Sirahe dadi papat ndasmu iki rek. tak japus-apus ora iso kowe. Oh, lah ngopo? aku matur Prabu Baladewa. Petruk pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaken. Prabu iblis laran Petruk mati ta belani Kurawa aja deh. Nganti dosa lak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urut apa-apake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sak pepadane urip. Ku cara ngendi ora omongan kok kaya ngono ora. Itu. Nun. Adreng nggonmu dikongkon karo Nurlastiwa. Nggih. Kowe ora gelem bali. Mboten. Sak gedhakan iki bakal bali. Lire Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandhu lan Babu Madrim. Wis kuwi wae. Gong nek ngono ki apa ketemu nalar. Lah wong Ndara Nagarasewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandhu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandhu ki wis ora ana, Dewi Madrim ya wis seda.
Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Aning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Wis sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan sengkuni ya wis cocok ya, Tru. Heeh. Ya mulai ya. Ya. Matur Ndara Klasdewa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndara Pandhawa. Ya. Saiki kok Ya. Ndak selak kewengan wis Mas tengah loro. ya yo. Ya.